oleh lunga ninggalake aku wong ayu babosaku ati susah mung kangen sliramu yo rasa kangen rapi sonari amung sira sing bisa nambani hebat-hebat semangat lho Satrio waras kok wasis nek gak wasis nek ra waras ya ora wasis ngono lho maksude Satrio wasis halo sorry Pak Men pret sorry ya Pak Pak Men yuk terima kasih Mbak Rini. Terima kasih ya, Das. Injih, Mas Petrus. Matur nuwun. Oke. Matur nuwun ugi kagem warga masyarakat wonten ing nggih menika Mbak Batan Pangkur. Mugi-mugi tansah kang sinedya dadi panjenenganipun Mbak almarhum Mbah Lurah Lasirin tansah manggih kasuwargan. Ya ndara truk engko selak dadi dukane Ndara Bimanyu ya didereke turut alas kok gam ya hati-hati.